Sedulurku aja nganti kliru, mung Gusti Allah sesembahanku rinten lan dalu, mung 5 wektu kanggo mrasta mungkar lan nafsu. Ayo. Yo yo yo. Yo. Iya, haya. Iya. Hara. Iya. Cas. Iya. Ha
Hae iya hara Yo, cas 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 yo, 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 cas ya, iya yo, haya he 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 ya, haya iya Hoi, cas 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 iya iya hoi, ya hae iya iya haya ya, yo. iya iya hara hara iya tas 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 hae hae tas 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 iya hae iya iya tas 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 iya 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 hara iya iya iya
putri Laras Chandra Kinanti Kadya titisan betari Egelane goyangane katon luwes merak ati sak selahe ayo Elda Lita Laras Chandra Kinanti seni tari Cendela putri Laras Chandra Kinanti Kadya titisan betari Egelane goyangane katon luwes merak ati sak ya oh ya ayo Cak siap Numpak kayu lho. numpak apa Numpak kayu. Bagong numpak apa Numpak kayu. Bagong apa lagune Gugur gunung. gugur Gong Ngono. Iya. Tas. Iya. Iya. ya Tas. Iya. Ya. Tas. yo ya Iya. Iya.
Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin.
Aku seneng sing dawa kaya iki lho Mbak kabel iki lho. Kowe ngopo to Mel? Mas Arwin, aku ki sok pekewoh nek nyanyi jenang gula ditugoni Mas Sandra. Apa kowe pancen ra kelingan jamane dhewe doi mas anate janji bunga susah padha dilakoni. Laras, ayo, dong. Ada Amelia Nandika, Ada juga Cak Pede, ada Vita Widya, ada Nurli J. iya, ngubengi kutha sateruse nang desa mergo aku anggoleki sing tak tresnani klinciku ucul. Kanca putri kapyak ayu lair lan batine Sering dalan ning omahku balute lo suwe-suwe aku tresno marga kelingan lirang manis
Jalaran pepisahan dipaksa wong tuwane tresnaku ra bisa ilang merko Manis dek, kowe pancen manis, tambah manis yen ora seneng lamis, yen mesem manis ngungkuli madu, kaya bisa ngrontoke jantungku. Masa dong? sampeyan pancen ganteng Aku kok. Iya. ganteng yen ora seneng mandek dosa alit mas Apa dok? namine kempul Iya loh, apa terusan? Iya. ngidul sampeyan gawani gendul Tuku minyak. Kembang mati dek, hati ronce-ronce, setengah mati, aku naksir kowe. pasar turi mas ning Surabaya aku ngerti Tenan, sampeyan Ora. seneng godho Diiris-iris dek, aku lane Jawa. Aduh wong manis, dasare prasaja. memang lidah mas Terus, tidak bertulang terus piye? pandai bersilat Lah kok iso lho? itu jenenge wong lanang Balungane. Sikat Mas Gejol. Nano. Golek obang rawit sing ngene iki angel ora nemu. Manis nduk, kowe pancen manis, tambah manis yen ora seneng lamis, yen mesem manis ngungkuli madu, kaya bisa ngrontoke jantungku tenan. Iya aku. Terus Duk. Iya. Terus piye? Jenenge? Kembang mati dek, hati ronce-ronce, setengah mati, aku naksir kowe. Diiris-iris dek, aku lane Jawa. Aduh cah manis, dasare prasaja. Apa? Lah kok iso lho? Ngono, terus tegese apa? Pandai bersilat kuwi jenenge Iya. wong
wis ra apa-apa ya, Nduk. Ya. Ya, iki sak jobono gongso laras ugi wonten panjak doyong. Wis to golek apa ngrawit sing mempenge kaya ngene iki ra bakal nemu. Ya, Mbak Amel. Nggih, Mas. Jajal wis tau nemoni rong pengrawit jadi langsung kaya ngene iki mau. Kula nembe sepindah niki. Ana 5 lagu iso dadi siji ya, Jan. Seneng aku, Mas. Ampuh Sampai tenan. pintere. Iya, pintere ramum. Nah, Jan. Dasare ya sih nom-nom, sih nom-nom. bagus-bagus. Ya. Nggih, do Bagus. dereng rabi kabeh to, Mas? Urung sih Joko kabeh. Alhamdulillah. Ya, mbok menawi enten sing ngersake Nggih, mantu pikiran. mantu Model-model ngeten iki. Ya. Monggo dipersilakan. Ya, Di Amel. Nggih, Mas. Heeh, sak banjuri apa iki, Nduk? Manut iki. Wis semen terus ke bae ra apa-apa. Apa? Oh, Bukit Berbunga. Iki Mbak Nurli sing minangkan iki Bukit Berbunga. Ya maju. No. Ya. Kita panggil suatu artis yang sudah ternama di area Gunung Kidul khususnya, terlebih di daerah Yogyakarta dan Jawa Tengah, Pacitan hingga melebar ke daerah Jawa Timur. Ada Mbak DJ Jamila. Ya, Cak Pendek. Aku kan godo sapa iki? ya selamat datang Mbak Jamila. Selamat datang Cak Pendek. Ada Mas Kiki di sana. Mas Kike, Heeh. gendong. Ada Mas Predot di sana. Mas Predot, ada lentek. Oh, layak rasi kanten. Kok dadi Mbak DJ piye to? Ya nggak apa-apa. Mau nyanyi apa ini Mbak? Aduh, kae lho sing wingi kae lho. Jangan salahkan pahamku kene. Ya, kene ya mau nek mengi iki tak kon ning omah ya ora rasa mangkat. Ono mengi kok tekan kene. Ya. Gak apa-apa juga gayeng-gayeng. Bukit Berbunga, Sama monggo. Mbak Amel juga gak apa-apa. Kabeh Iya. ra apa-apa. Yo sak pengrawit nyanyi Iya. kabeh. No. No. Mana suaranya kelompok Loro Giri Pangga? Laras Ganindra. Ayo, Amelia Nandika. Nurli. Sehat. Tapi yo ngopet Mel. Di bukit indah berbunga, kau mengajak aku ke sana, memandang alam sekitarnya. Kala senja telah tiba, mentari terbenam di gunung
Iya. Cas. Iya. Yo tarik so. Tarik. Tarik ya. Kondur. Kondur. Iya, cas. Sukun alo se bojo loro mbok yo sing ngerukun ngono lho men. Iya. Cas. Iya. Heya. Harah. Iya. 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 Kembang enceng-enceng, kembang suradadu, mbiyen renteng-renteng, saiki ngajak padu, menyan pakan demit, wit ringin dimenyani, biyen katon sengit, saiki digoleki. Iya, tas. Iya. Huh? Iya. Iya, tas.
Cas. Cas. Ada Amelia Nandika. Cas. Sayang. Duh, ketemu ya. Ya Allah. Kembangnya hati. Kembali hati. Wis gak apa-apa ya. Gak apa-apa. Mas yo gak nyawiji wis. Gak apa-apa. Iya. Katon Katon kudo. kudo Esaman. esemane Tutur manis sing gawe sliramu nyenengake. ora kira yen bakale Yen bakal nuwuhake rasa tresno nganti seprene kang tak puji tresno iki suci tansah bisa dadi sawiji singkat mas kika yo penak yo masakan ya gak pahit ya panas tok iya Sigado katon godo esemane iya orang kira yen bakal nuwuhake rasa tresno nganti seprene kang tak puji tresno iki suci tansah bisa dadi sawiji suci tansah senadyan ora nyawiji ya matur nuwun Mbak Amen ya oh ya tarik iya
Sopo bisa aranono iki jenenge apa aduh enak rasane lagi gurih winulat klopo abang ijo warnane saka pohon asale anora wurung yen sombong wong plenggang plenggong sapa bisa aran nono iki jenenge apa aduh enak rasane lagi gurih winulan klopo abang ijo warnane saka pohon asale anora wurung yen sombong mung plenggang plenggong yeah cas yeah yeah. Marilah kemarilah semua, mari bergembira bersama Laras Ganindra. Janganlah bersedih, janganlah berduka, hilangkanlah saja semua rasa duka. Iya, cas. Iya.
Sikro sikro nayoko angayai karyo pakaryan ning projo kumbekut sengkut cangcut tali wondo manunggal setyo